Mbak Ida, sampean bar kan jebok rapat ya? Mbak, wes ki jebuk rapot. Terus sampean wis jebuk apa durung? Mbak, wes ki. Delok. Tapi Mbak, nilainya anakmu apik-apik ora? Alhamdulillah, Mbak. Ki, delok iki. Oh, apik-apik ya Mbak nilainya. Tapi ya si apik nilainya anakku Mbak Dia. Lah emangnya bijine anakmu piro to, Mbak? Yo lumayan lah Mbak Dia. Takane kuwi anakku to tak kon sinau Mbak Dia. Lah iki mlebu apa? 10 besar. Alah, terimane mau 10 besar kok. Iki lho, Mbak, anakku Mbak ranking 1. Wah, lah anakmu pinter tenan to, Mbak? Lo jelas to, Mbak. Anakku to nek sinau to rajin, tak dampingi terus. Lah anakmu nek anggar sinau dikancani sapa, Mbak? Yo kadang sinau dhewe, Mbak. Lah kuwi Mbak, mangkane nek anggar sinau to Mbak didampingi terus.